Rongjeri ya kroka ya lawan. Balapan gede-gedean iki lho. Wajuk kan, Mas. Wah, kiki. Dewa. Zero 6000. Banyune ora ditok. Cilik gue? Iya. Kriwe. Jangan sejempol sikil. Sejempol sikil bayi. Alah, dosen gue ya repot ya. Sikil bayi lah, pokoknya lah. Oh gue. Makasih cilik-cilik siapa kan? Kayak terapi lah. Kurang terapi lah. Mantep gue. Harus dadi wong burung. Wis kurang aku Thank you.
tangan. Ya, makanya. Nah, ini ku murah. 2000 perak. Ya. Kan udah mau kaya untung ya. Hah? Iki pinten to? Niku 2000-an. Ora 1000-an. 1000-an niku apa? Sing alit nggih. Ah, niku meh sami. Milih mana, Mas? Sate kuning. Sabar milih ini. Oh,
nolong polo ya. Cilikan kae pure lembut banget apian kok. Ora, awet matine kowe tenan timbang ape.